Iki cerita rakyat. Ing sawijining dina ana wong jomblo, sampe tuwek gak payu-payu, stres mati. Tamat. Wih, merinding aku. Eta teranggalah, tutu tak teng. Eta teranggalah. Eta semua yang kau. Squidward. Harus gaji judul. Halo, assalamualaikum. Sopo iku kok telepon tengah malam terus iki? Ayo mabar Free Fire bareng yo. Mau mabar sama Rai Sopo yang go. Arek mau bermain, ayo mabar bareng keluar.